Tunggal tarane siji critane ewuh tamun sinarya. Wonten ing nagari dumunung tanah Jawa, Narendra Agung Wirata siniba para putra wayah. Yen sinawan saking Mandra katon umaran.
Ireng-ireng kembang popong kembang popong kali mantrate pangrana lungan wong Romambakan sarung Lerembang karang sokang itu yo jagat pangaspengkara wayah banara jagat kaya pinapak obor sewu biar padang trawangan penggalih bareng aku nuruti marang sowane putu-putu kuyup peladi lan kulbasa sing parang padha raja nggih aku ngatarsi bahasaku kaburoyan yo tak tompo pangestuku bae tanpa lomo peradi padha raja swanmu nggih resah bagus tansah pinanganing kali dan kali saking sambikala swanku kang dunya keparwa kula ngaturaken sembah sandhaping pepodo dhateng soka duka lan driyang Naswapati. Yo tak tampa tak tampa. Ora liwat pangestuku bae tanpa nomo. Kakang Semar padha raja satekamu Kakang. Wilujeng Ndara. Wilujeng Jiwo. Tanah nggih sambikala swangu. Kula ngaturaken sembah kula Jiwo. Iya, Kakang Semar tak tampa. Prayogakno kanggo menapek ana ngasane sun. Bratasena lan Permadi. Apa to sababe panjenengan sun dulur samengko utusan marang Patih Wirata supaya ngulari ana ngendi papane para Pandhawa sebab para Pandhawa ingkang sumambung nganti tekan talingane pun yang ing Wirata sabubare ya kuwi nalika putuku Kunti bakal nampa kanugrahan Guru Astina banjur kalemake ana ing Cutha Permanapati ya ana ing bali Segara. Nalika semono kabar sumebar saking jagat yen to Pandhawa sirna jroning bali Segara. Bebasan pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep mula temune ingsun utusan marang Patih Wirata supaya ngulari menyang endi dene para Pandhawa. Dene bejane sira putu-putuku kalis ana ing Sambikala kalis saka beda lan apa dadi sira kabeh tak timbali ana ing Negara Wirata. Jumbuh lawan putuku para Pandhawa kuwi apan putrane Singa Singaning Narendra
ora ana mung Prabu Pandhu Dewayana kang wis mapan ing kasuwargan iki. Ya watake anggone ngreksa marang kamulyaning para kawula bebasan datang ana timbang. Mula watakane wong tuamu uga tumurun marang putu-putumu kabeh para Pandhawa. Dina iki sira mangerti yen to negara Ngastina wis ana calon Prabu Anyar kang bakal dimantika Prabune Prabu Kisrastra ya sabab waduhe pati Hayasuma ingkang ngandhakake yen Pandhawa wis tumeka pati. Wekasan Kisrastra misuda Atmaja Bebayun Sikurupati minangka Prabu Anama ing Ngastina. Mula tak jaluk para Pandhawa aja tresula lan aja gula mergo aku ora kepengin nyumurupi turasi Begawan Yasa satu aku padha tubuh bentus nungsang buyang perkara kamuter. Percaya Pandhawa yen to wong kang sabar lan animo teng bibune bakal memayu lakon kang gedhe. Ngunduh wong pakati kuwi mesti kok nggih. Nandur longgoane bakal ora nandur becik uga bakal antuk kanugrahan kang luwih. Mula dina iki ingsun bakal paring bebungah marang para Pandhawa gandeng kowe kuwi wis padha disengsarake dening Kurawa ana bali Sigalagala. Yen miturut Polyang mar-mar mimukti Nyakrawati Bawendra yen to ora arep tinggalane wong tuwa nanging kanthi srana bebodra dewi Pandhawa. Mula ngerti yo Bratasena wong kene ana bumi kang isih awujud wana kang kudu liwang-liwung tur mitik pati-pati bebasan satu mara mati janma mara bali. Bumi mau bakal tak paringake marang para Pandhawa kanggo liru kanggo ijol negara Ngastina. Dinastan Anas Pentani kuwi Babatara Bratasena. Sawise kok babat banjur imbungan mukti karo para kadang-kadang. Aja sira ngucik-ucik marang Prabu Ngastina kang tembune mung bakal dadi ajeng pasuruan. Kaya ngapa bobonge wong tuwa yen ngawuhi kahanan putu-putu padha tentrem majinamadan Pandhawa. Kowe sesuk padha mukti ora wani ya mukti. Kanthi cara kang kaya mangkono jagat iki ora bakal kobar angkara murka Bratasena. Tan samar pamaring suksma sunuk maya winayo ing ati simpan tanging kalbu pambukan warono tangan saking liap ayat yo pengaluyo pindho pesating sumeno suping rasa ati marang sekolah bapakmu yen kaya nguni negara Ngastina mung dititipke marang sekolah bapakku. Wah, kanjeng Hyang Maswapati wis paring dawuhan kaya mangkono. Mula anggon duwe niat tanpa mati bakal tak urungke kanggo pantemani jagat. Maswapati kaget bun. Menilai alas mentani kanggo para Pandhawa. Bratasena ora bakal gabung di dawuhan Maswapati. Kula tentang Hyang. Menapa paduka katon badhe kula tak engko sik aja padha kesusu. Bratasena kowe tak jarani lho. Nadyan wis mataun-taun pun Hyang enggak gambar ana ing Brata. Kabeh panggonan wis ingsun tekani. Nanging mung siji kang durung tau tate teko ana ing papan kulo ya kuwi wana mentani.
sebab ature mbok bakul sinambi wara ngandhakake yen alas pertani kuwi alas kang miwite kepati-pati aja mung kita sepancak nadyan jawata wae ora kang wani mudhun ana ing papan mula yen to wis padha napa dawuhku Bratasena alas wigati babat ana resi ana nanging melinipun yang sing sarwa ngati-ati lan den eling apa kang wis dawake marang sira kabeh wah yen pancen kaya mangkono Prastawa dawuh timbalane Mas Bupati kakek ngono aku njaluk anakku njaluk pangestumu kanggo babat wana nentani muga-muga bisa kasil anggon duweni aku yakti sedulur lan wong tuaku Bratasena uga sesanti wis kala pandongaku muga-muga lancar aku kasembatan kang ginayuh Gusti ngayomi marang Pandhawa Kakang Semar kula sinuwun aku titip para Pandhawa marang kowe nggih dateng sendika kula nuwun pamit sinuwun sur titi ngati-ati aja nganti ana kang keriya Pandhawa Kakang Semar lan kabeh bae ora antara suwi sira Dimas metu saka kedhaton negara Wirata parang kawatan Yayi
wanter gawe yang Mas Bupati Wirodo kanggo nyawak diri mudhun saka sawarga ing sedya genake marang Istora Bapakku nanging barep kakangku tak wene ngerti lamun to dina samengko Istora Bapakku wis wisuda Urupati kakangku minangka Prabu Anomening Astina mula sing becik pamengkumu gawe yang Mas Bupati aja nganti kebranan rasa sengit lan srik satemah dadeke congkrah ana durasi Kanjeng Hyang Yasa ing Sawarga. Wah. Kepara malah dina iki Pandhawa diweni kanugrahan utawa ijol saka Mas Bupati kakekku. Dina iki aku nedya babat alas ana ing wana mertani laladan negara Wirata. Gawe Kanjeng Hyang supaya mapan kuwi bisa kanggo mulyake para Pandhawa lan Kunti Babu. Wah, mula dina iki aku salut pamit lan salut pangestu marang barep kakangku. Tak babat alas pentani kuwi murid bisa dadi sararan mulyane para Pandhawa barep kakangku. Banjur karepku kepiye di? Barep kakangku. Tak jaluk supaya bisa ngayomi marang Kunti Babu lan kabeh adi-adimu. Wah, tak jaluk ora ana sing melu cawe-cawe. Permati ora sak mandang dhewe. Wana mertani lak babate. Pandhawa mukti ya saka Bratasena. Ora ya saka aku. Yen Bratasena ora kasumbadan mulyake marang sedulurku kabeh. Tegese bakal gagal apa kang dadi aku nanging yen kasembadan tegese pepinginanku ora mung kandhet ana ing pangucap nanging aku uga bisa kasembatan ing ati. Wah dina iki aku jaluk pangestu aku jaluk pamit yen Bratasena lan nganti tekane pati mula liranono bareng. Sang Raden Bratasena ya sang panenggak Pandhawa. Wana kanggo ngliwang-liwung wiwite kepati-pati. Sasat satu mara mati jan mara playu. Wau Raden Bratasena jegrek kaya tubuh Sinukarta dupi mulat gelari wana pertani. Ananging beliking tekad sang bagus datang mundur ing geguntur datang endo saking bebaya. Wos nyawi jestine manah Hyang Sena nadyan babati mono-motan. Sigra natakaji Pandhu Bandawasa mungkal bener blabak pangantolan to mlintik bumbala seblak sampur tanjak rangka. Suku kiwa mancat bumi. Suku tengen den balangaken semangka Sang Bratasena. Manjing jroning wanadi.
bedol kekayon androng keli sewa-sewa ageng nganti basah bubrah pating balibrah. Kusyungnya awingis-wingis
Pura kiri-kiri Sindrong liwat kayu koco kontak kedewat ilang kowe sapa kowe iki apa kok yen kowe ora weruh karo aku kowe ora ngerti karo ngerti aku iki sing tunggu ning papan kene sapa arane aku satu jagat bali takon sapa arane jajaran Pangkain Pandu Brotoseno yo tak akoni kentel tak akoni kowe iki wong seti wong tas ing kasih wani-wani kowe ngrusak wewangunan praja iki kleong tak iki dudu alas bae-bae nanging iki wujude Praja Kajiman ya kuwi Praja Indraprasta. Wah, aku sing baku awas iki bakal tak babat kanggo mulyane negaraku, tak ngurutke negara. Mulyake para kadangku lan ibuku. Aja den. Yen kok terus-terusan apa nglakon kowe mati kalap ngono iki. Iki papan pinggir ora sambung yang tadi bikin pangamun-amun bakal takmu terus gilik tekatin Brotoseno poha salah yang ijin paktimu selek nyawang jaring zakat selek telak ya sini gula asli uyah masaku warat pokok pewati karo aku maju rampok papat bakal tinggal wah kegeramblek jaga merigen
Amun erku mampanggi ai wah salah barat oh bisa kaya sekali setan langsung yo najan kok dikoyo ngopo aku durung ngalah kono sing tampan nono jolo sutra tampan kentong yang bisa tak sembah dramamu Sumbaro kowe Bratasena. Yen bisa tak sembah dramanmu aku meguru karo Wisnawu. Ayo. Kake. Keluarono. Aku luar wegah. Isa sarining madu tanpa wonten jauh menapa dene paduka kula nimbali dhateng kula Pananggara Parlo. Anggara Parlo. Pangerti yo. Lamun dina iki negara Indraprastha, negara Kajiman bakal kababar kamanungsan dene. Ingkang bakal ngrengani negara Ngastina ya kuwi Atmajane Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Ya kuwi para Pandhawa. Kowe mangerti apa kowe tak tinggal?
boten wonten wigatos menapa to Pukul. Dina iki kowe ndak utus kita ndak utus supaya maringake pusaka kajiman 3 cacahe. Waduh, pusaka kajiman. Yo. Pusaka kajiman ingkang apa Pukul? Ya kuwi pusaka 3 oyot bayura watu timpuru lan lisah jayeng katon. Dadi paringna para Pandhawa merga dina iki para Pandhawa nedya babat wana mentani. Wah, injih. Lajeng samangke para jin kedah kados pundi. Kowe aja nganti pisan-pisan wani ngumpuli kadidayane para Pandhawa. Merga para Pandhawa kuwi kasetene liluwe. Wija Kangka putra Pembayun kasinungan Bathara Darma. Mula kowe aja padha wani-wani. Oh injih. Lajeng pangkat kula mbencang menapa aja kesuwen dadi budal dina kula nyuwun pamit Pukul. Ditimbali dening Pukulun Bathara Indra. Aku nampa dawuh yen to dina iki negara Indraprastha wis titiwanci kababar kamanungsan. Oh iya. Gandeng kaya mangkono. Waduh titikane mau apa? Sakelingku para Pandhawa kuwi ditutake karo pepat Panakawan. Salah sijine Pandhawa sing ditutake ya Raden Permadi. Wonge bagus tanpa cacat. Oh iya, tak boleh dina iki ning telenging wana. Aku kudu nyentikake dawuh Bathara Indra. Kamulyan para Pandhawa. Mulatresane Arjuna asmune Rakamanung sang salah pun sewu sampun kejoking penggalih kula ingkang merpeki kelawan paduka Raden ana sawijining brahmana yaksa ingkang merpeki marang laku jantraku
Inggih dipun tepangaken kula pun brahmana ing petapan sumur gemuling. Dina kula menika bangsaning jin. Namung kula madhep pendhita Raden. Ewon dene ingkang sugih mastani kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna. Inji. Wigatine apa nyegat anggon kula maguyon pangapunten Raden. Menapa leres paduka menika Raden Permati panenging Pandhu. Ya pancen bener aku Permati. Oh, tegesipun boten klentu anggen kula mrepeki paduka. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra supados nyaosaken wujudipun pusaka pamunganing para jin wonten ing Praja Indraprastha mriki Raden. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru kaya Bhaira lan lisah jayeng katut. Kenging menapa to Raden paduka kaparingan kanugrahan wujud pusaka 3 menika. Amargi Kang Raka Raden Bratasena nembe babat wana lan mugi dadosa kawuningan yen papan menika sanes alas baen-baen nanging menika wujuding Praja Indraprastha. Ewon dene dawuhipun Bathara Indra menawi para Pandhawa ingkang badhe nampi kanugrahan nagari Indraprastha. Mila kula aturi sumusul dhateng Kang Raka menawi saged sedaya sumusul dhateng Raka Raden Bratasena. Ingkang nembe babat wana menika Raden. Samangkenipun bakal gampil anggenipun pikantuk kanugrahan nagari. Monggo Raden kula caosaken wujuding pusaka dene watu timpuru menika menawi dipun sawataken dhateng bangsane jin menika saged lebur umur tanpa dadi. Lajeng kaya Bayura menawi dipun sabetaken dhateng bangsane jin saged lumpuh boten gadhah kegiatan. Lajeng ingkang pungkasan menika lisah jayeng katon menika menawi dipun sapaken wonten ing netra saged ngawuningani sedaya bangsa gaib kang wonten ing papan menika Raden. Yo yen pancen kaya mangkono tak tampa penemban sepisan malih lho Jen. Kula aturi supados Pandhawa jangkep kedangan sani Raden Bratasena anggenipun babat wana Raden. Yo aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene wis diparingi pusaka piantel. Muga-muga migunani tumrap para Pandhawa penemban. Menawi mekaten sampun Raden kula badhe nyuwun pamit. Mugi-mugi kasembadaning anggenipun paduka sakadang kaya kanugrahan Gusti tansah ngayomi para Pandhawa Raden. Diparingi pusaka kan gitu. Oh, apa bae iki kok ampun iki sing siji iki kaya wah iki sapu Afrika kae. Wong Afrika apa lagu iki ora banget. Lihat. Oh ya. Oh, iki wah. Iki oh iya kan gitu. Ayo. Iki kuwi apa sing nasae ndi mau? Wah, iki lisah jaya gak pernah gitu. Yo. Iki sing jero iki jenenge watu timpuru. Watu timpuru nggo tamba untu. Kudu atas iki. Ora remengan. Kowe wis ngerti, kowe wis krungu to pripun? Yen Pandhawa kudu mantep nusul marang Kakang Bratasena. Waduh ngarep kok tenan iki. Ki ngarep siji, loro, dadi tunggal. Lah, tenan. Aku wis apa terus karo naskah iki apa? Iki piye mang?
Petruk Petruk kowe kaki aturan non caramu supaya ora ning kene nusul karo Kakang Bratasena. Oh iya. Kaki Petruk kok malah kowe sing ngomongan iki piye? Lah aku kira ngomongke apa sing ning jero naskah tak Raden narurake naskah Raden Permadi kan gitu. Masane ora duwe dawuh Petruk dadi tim aturan ono papan iki kowe iki saniki. Patira. Kowe ngopo rumasamu? Lah aku ki ngopo? Ya ayo melu nyambut gawe kok lah. Mengkon ngature kok ora iso kowe iku ora-ratane gawe. Dari aku. Waduh ya tuh banget. Jare sapa? Waduh gong rumasamu. Bagong, aku tok saking rumah sama barang. Wonten dawuh Kakang Mas. Mumpun dhisik karo Petruk. Waduh. Waduh. Alon-alon pindawa. Alon-alon. Belajar iki. Terus kowe ngopo tekan kene iki? Kowe ngopo dodok niku lho iki? Lah ya ora apa-apa lah iki manusiaan sih kok ngono. Oh, ayo prajurit ramah. Dodok kan ngono ya. Nyun ngapunten lah kan gini. Ya, pancen iki sik. Nah. Titik. Ya. Iya. Gong rene gong. Aku rasa ngetok gawe samu aku sampeyan ngetok ning goro-goro. Arep lagu-lagu iki wis dipesani gubuk asmara. Oh, jeneng. Jadi Permadi boten dawuh Kakang. Iki apa? Menika pusaka paringanipun kowe sumur gumuling ingkang Bala Parma menika pusaka kajiman. Ingkang saged dados pambiyantu para Pandhawa kagem babat wana. Banjur karepmu kula dipun paringi pesen kalian Anggara Parma Kakang. Pilih Pandhawa kedadak unsur dhateng Kakang Mas Bratasena. Samangke garagan pil anggenipun pikantuk ngabar yen wis kaya mangkene. Dadi ayu ditutake nang wong kaya nami Permadi.
Bisa jaling katon, bisa jaling katon. Kon ngapake Ya iki diwatek nggih, diginake, dioleske teng mripat, kita mangke saged ngerup segala hal yang ada di hutan ini. yo betul jajan. Mulat moro sangat bagus. Rasa kendang manis. Permati kakang mas wonten iki ayo iki aku Permati Oh, sinten niku? kakang mas Bratasena Kula nyuwun. Saya mang. Yo ora ngerti nggih. Yo ora yo ora. Jagat Dewa Batara. Dora Bratasena. iya gitu kaki aku Warono aja bulan Petruk kecek tenan Kejung karo iki. Jenenge niku keng napa, Dora? aku ora ngerti aku taman haji kowe kabeh padha tulung aku piye carane kan Pusaka kedua. Watu timpuruan niku mangsalake utawane boten oyot bayi kula niku mangsa beke mbok menawi saged keluar saking manandang. iya betul jagung Permati kowe kabeh tak jaluk aja nganti ado-ado marang aku mergo papan iki dudu alas sebaene nanging iki wujude negara Kajiman aku wis pedhuk dhewe karo Ngayaka negara Kajiman malah aku kena daya kemandene banjur ora bisa obah nanging tumrape Bratasena bangsane jin derajate isih sak ngisore menungso ayo dikelak pancine Monggo, Dora.
pupun Bathara Indra. Ya, Yudhistira. Seneng kita mangerti ngapa ulun pratoning Negara Indraprastha. Boten pupulun. Ini dawuh Hyang Pramesti Bathara Guru. Dina iki Negara Indraprastha bakal kababar kamanungsan. Mula sira kudu lengser keprabon rehni anggonmu dadi Narendra Kajiman kuwi wis ana 1000 taun. Mula dina iki bakal gumanti dening para Pandhawa ya Untadewaya Wicakangka. Lajeng kersanipun kados pundi. Sedhela meneh para Pandhawa bakal tumeka ning papan kene. Kowe aja wani-wani karo Yudhistira utawane si Wicakangka. Mergo mengko kawruwana dhewe yen ana sawijining Jawata ingkang mapan ning anggane Raden Wicakangka. Wis ngono bae nyuwun pamit. Nuwun sewu Raden. Menapa paduka menika Raden Wicakangka? Iya dasar para nyata. Kowe sapa? Tak delok sak matan ketok sak cat ilang. Kowe kuwi bangsane apa? Nuwun sewu Raden. Kula menika ratu ing negara Kejiman. Awon tanpa warni kula ingkang renggani negara Indraprastha. Menika kadang kula sekawan. Pun Dandun Wacana Dananjaya Tripala lan Damagrati dene kula pun Yudhistira Raden. Apa sebabe sira padha nyembah marang aku nyatane sira kuwi Narendra? Nuwun sewu Raden. Nadyan kula menika Narendra, nanging sayekti kula menika bangsane jin. Nadyan pripun kemawon derajate manungsa langkung inggih tinimbang kula sakabeh. Tur malih leres pangandikanipun Sang Hyang Bathara Indra yen to wonten satunggiling Jawata ingkang lenggah angemongi dhateng paduka Raden Wicakangka. Mboten sanes namung Bathara Darma. Nuwun sewu pungulun. Menawi paduka ngesaken jabel kula saking nagari Indraprastha. Kula sakadang namung sademun dedherek menapa kersa paduka. Nanging pandadosna kawuningan bilih negara Indraprastha menika kapirang dados gangsal cacahipun. Ingkang dados punjer menika negara Ngamarta. Lajeng wonten malih negara Jodipati utawi kasatriyan Jodipati. Lajeng ingkang nomor angka 3 menika wonten kasatriyan Madukara. Ingkang angka sekawan menika wonten piye iki? Nuwun sewu nggih iki Ndara-ndara. Iki mburi wis do keten dalu Jogoro. Ben apa permene kan gitu. Piye kok. Selawang iki yo kontrake tekan jam 1 jam iki. Wis do apa tak nyicil goro-goro niki kene. Wah, ora semongan. Iki sinten to? Jin Yudhistira. Jadi aku dite kembali jenengan to. Iya. Jano apa nek? Wayange Keri. Banjur angka sekawan menika wonten prajanipun Yayi kula pun pinten utawi kleru terus jeneng latihan kowe iki ya. Menawa negaranipun
Tripala Udama Grati Raden. Banjur kepiye dinten menika praja badhe kula pasrahaken dhateng Jinantika dening kula piyambak sakadang ingkang wawuhipun saking geni badhe wangsul dhateng puniki sampun kula pasrah dhateng Jinantika.